Yeah.
Ben, tidak mau ditolong ini, Pak.
aja bocah ayu kowe aja ngendak sarae yen pengen ndak aku sing rumangsa kelak sapa wong sing kuwatin nyawang sampean remet-remetan tangan terus rangkulan coba dadi cedhane kowe sujono to kuwi sapa wong sing ra sujono nyawang iki yo pangan mripat kuat diodo ora rasane krengkap-krengkap banget awangen diodo mentoke rasane krengkap-krengkap tau diodo mentoke nyangkene ngono arep cecah. Sik to, mengko dhisik to pintar. Aku arep kendhat sing wit gedah. Ora sida mati klengser kok mati ya. Pancen sawetara suwi aku pepisahan kelawan aja kok suwe jare. Iki mono regane lara. Pin larang yo pin. Malah aku ra jarikan. Aku iki piye lho gak kok malah dicari. Tangan aku gak tenang. Sik to. Duh. Kok petrek-petrek koyo ngono jare. Aku malah bingung-bingung tekan. Aja bingung kakak. Kuwi aku tuh gak sampe karo kono piye to. Ya ono dudu aku. Ono golek dudu. Ya ben, aku iki kadung. Ati ku ora kakane sampean. Aku sing nambangi. Nambangi opo? Perkara iki bakal tak jlentrehke lawanku. Jlentreh? Aja kleri kompo. Sampeyan wis cetha yen nyatane disusul karo bojone. Iki bojoku. Yo, bojo. Ora Bintari simenane sampean uga dudu jare jangmu ora bocah ayu gandeng aku culke sing nyekati ya sapa kok culke mas aku wis nyekati kakak Toro dicak sampean aja meneng wae kakak kowe iki aja nyekel dhisik utawa iya kok iki kok iki kakak iki sih aja gegeran yo aja yo ben Bintari, sik. Ayo gelut. Gelut. Eh, jangan marah kan ada tambah promo kakak. Yen kowe wong wadon padha gelut, saru. Kuwi ora perang. Aku gelut pasti menang. Aku iso perang ngetoke jurus. Jurus apa? Jurus apa? Jurus dari mau. Jurus. Kuwi bakal tak jlentrehke supaya ora kleru to. Tenane Bintari, tenane Utari iki dudu apa-apa? Iki dudu bojoku. Terus lan uga dudu katres. Silapanmu, Kak. Tenane bocah iki. Hei. Halo. Sopo kowe pawongane? Bintari tak jaluk. Gampang kan jaluk Bintari katres. Kena kuwi jaluk. Nangin yang mes gundung-gundung silah Hop, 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 hop
kowe njaluk mati. Iya, kok tak mati iki. Lho, opo? Sampeyan nggih ngaten bapa. Dadak jantan nganggo siklon kados ngaten lho, Bu. Abang-abang ini mau bar lumak roda-roda gila. Padep. Bapa iki saya sepuh, Ma. Mboten ngira menawi nggih ngrawuh menika panjenengan, bapa. Rumangsa kula nggih pawongan ingin badhe tumindak sriku. Kowe kuwi tak coba. Tak sawang saka punuke Gunung Bromo. Kowe nggon watu kadek dayang atau sil balung kandeling kulit opomo manuk kae manuk sikatan kang nyamber walang tandangnya beribu meletik tanpa sodang miber tanpa lang jajan ora bayar bobo kini Bagaimana kalau ditakon ke? Musuhan mau jajan tanpa bayar. Saya tak mau apa kamu, Popo. Sekarang aku dia pun sepuh. Aku jauh kali yang bisa enam kali lah. Dia tidak kejak gendut bangun lu bencana mereka, Popo. Nanti kakak. Kenapa isu itu masuk? Dan menggunakan aji kamu kasih nama. Saya itu menurut? Iya. Wong gunane aja pamungkas ki nengne. Kang nyawiji. Ing manggone bakal kasembadan apa sing kok sejo. Inti iki bapa. Malungen klentri pun konyen pangapunten bapa. Niki wau adi bintari iki ndak lolo kematan kula. Halo. Lah perkara bocah padu niki bapa. Lah sapa bocah adonmu? Niki wau ajeng kula jlentrete. Nanging kesusu adu bintari ini susu jono kali itu tenane bocah wadon ini jenenge Utari siapa? Utari Utari? Iya plus dia bocah waduro isih lagan kok bapa pian ini wis sepuh pun dadak tanget wis dia cucu napa durung dia berkawis nikwati kula loro kok bapa nek urung dia bocah weneh ke aku ae sampean kula malah diwenehke sampean iki aja karo tampa. Ribu. Diwenehke aku ora kepen narasuk yo ora. Aku mbutuhake bocah kang ngedeng-ngedenge ana ing bangku kawiyata. Oh, mboten dados yungku lho. Walah. Aku iki anggap tuwa-tuwane kapok apa piye? Napa niku lire boko? Tuwa kapok kuwi dhuwur mablok, ngisor ngamuk. Jadi tua aku, terus menikah dia terus semua penjelma. Aku gitu tua, kau ngerti tembung tua. Dari pun bapak. Tua kauin jejeke barang kang doyok, ngelengke barang kang bingok, ger toro. Kowe golek ilmu, kowe panjen angele yang burung itu. Wong golek ngelmu ki pindane wong duduk sumur kae. Wong duduk sumur kuwi saya jero gone duduk saya deres sumbere sumur. Yen sumbere wis deres sang saya wening banyu. Yen kowe wis kagungan ngelmu lan kawruh. Yen ora kok turunke. Tau pamake astrolog sepungging sambira. Telepon sapa? Gombal kae ora dinggo ning amoh ana sak ning sambira. Ora ana gunane. Iku ora mus, Bro. Iya. Ora beda karo uwit sing tanpa woh. Uwit sing tanpa woh. Mboten wonten gunane. Lah donya iki mung adeg dapur pepesan.
sesadene mane samudra ana. Mula kowe yen wis dilut ngelmu ki mau. Kowe kudu bisa ngateke ngelmu. Jalaran wong gayo dalane utama. Kuwi mesti ngliwati panggudha sarta pangkernyana. Pindha pinecut kang mawa ri. Aja kok tampa kanthi sriring atimu, tampa kanthi ikhlas lega legawane atimu. Kula badhe ditidur. Jalaranmu. Ora ana murid sing bakal tak piji. Suwaning mojo pahit mung sliramu. Kula iya. Kula kang piji suwaning mojo pahit. Iya. Kowe urip ana ing Gunung Lawu lan ing Kutha Rajane beda. Yen kowe ing Gunung Lawu kowe adoh karo ratu. Neng kowe cedhak karo watu. Rina wengi kowe nyawang kewan celek. Ning kowe ora nate mancing loteng. Beda yen kowe ing Kutha Rajane coba. Kesarwa indah sarwa ape. Ning kowe aja kaselak barang kang melok kesusu malah enggal mulu. Durung mesti barang kang wujud apik kang jenengan gake urip ora. Kae malah bisa jinget marang atimu. Siji. Wong urip kuwi patokane temen lan jujur. Temen lan jujur. Aja gampang kepencut telung warna. Napa mawon? Tembung menarenge tata, wanita, harta. Tata, wanita, harta. Iya. Lha iku kados pundi? Wong kedanan tata, wong kedanan pangkat. Peteng mata batine. Sing ana tukul jahate. Saya-saya nek ana wong lanang edan wong wadon wanita wanita iki mau lali sana kadang keluarga sing ana wong nikah kalau maksane tegel kali dulur tegel karo dulur tegel karo wong tuwa tegel karo bojo panggudan sawiji kedanan harta. Barang sapa kawan kedanan bondo donya kuwi go peteng mata bani. Lah, ora nek kudu sambung terus karo anak wedok. Kaya-kaya ora bisa direndang. Nanging wiwit kala mau dereng kula jenengan. Iki rak sujono. Iya. Kersane mboten kedelaru dalan panelaksana Abdi Utara. Tenane Abdi Utari menika mboten bojo kula lan katresnan. Sinten nami? Oh, Abdi Utari. Surapamu kan? Ini sih sedulur kuno bu. Adimu? Iya. Adine sampean? Iki adikku bintang. Oh, Mbak Yupi Boko. Tiwas kulo niki nesu Boko. Mami ngaten kulo nggih kewirangan. Kewirangan piye? Kulo izin Boko. Dor. Kulo njaluk jalukke ngapura kalih niku. Ora nek buta ngapura kok jalukke. Lah terus? Jaluk dhewe. Ora apik bintang. Kan nek mau jaluk ngapura karo si Utari jalu wong ngapura karo kanjenge. Kanjenge. Si wis rawuh. Kanjenge nyun pangapunten kanjenge. Ya pangeso. Pangeso pentas sing nek kanjenge ana ning Kraci. Oh, ngaten Bapak. Akan jaluke ngapura karo Ajeng. Ih, kok sembrono lho, eh. Sing gak ono ora ora kuwi. Sing prasangka ala ndak ono sing ora bener iki. Sing nuput kowe sing wajib jaluk ngapura ora sapa-sapa. Aku dhewe kan. Kowe dhewe ya. Ono aku jan isin. Eh isin kok ora kanggo iku kok isin. Nek isin ana iki topi. Pe, lho topi lho. Lho, iki ora apa iki Utari. Utari ya ora isin calon ipi kakak. Calon ipi. Romasaku jenenge Supe. Calon ipi bobo. Calon ipi. Lho iki gak supe kelarangan. Sampe iki apal ngakon. Aku jaluk ngapura ya di mergo aku ora ngerti to iki mau adine kapan utara. Ya ngono Mbak Yupitari. Ora dadi ngopo mergo Mbak Yupitari tresno karo kakangku. Mergo aku wedi kilangan kakang
golek wong bagus kaya iki ora ditinggal ledus. Ngene ya, Dok. Utari kowe dadi pasu sing. Cipoko. Wiwit dina iki binari anak kowe, Dok. Tak jodhokke karo Utara. Sang Prabu Brawijaya ing Majapahit. Mula mbok kena kanthi dalan iki. Lumantar Kiai Kalatada bisa ngentas derajat Kakang Nesta. Keris Kiai Kalatada niku ora bentuke Majapahit. Iya. Kowe bloko karo Sang Prabu Brawijaya yen kowe anak mantuku. Dap. Lajeng njenengan menapa anggen kula bidal ngayahi pakaryan menika? Pitunasku mawantu-wantu kanthi ngono sajroning atimu yen kowe banter aja nglancangi ya banter aja nglancangi yen kowe landhep aja natoni landhep aja natoni yen kowe sekti aja mateni cukup sekti aja mateni ya panganku panjenengan tansah kliyen kidul kae sira kidul kowe tanduk sira wetan ing mojo bae duking kumat mulang sari lo kan lo sopani tepate aku tak pesawat ora kudu pamit aku kowe papan kene gunung lawuh barengan kawan kakang ngangsu kawuh ing gunung lawuh Kamu jemput jangan. Sampun bapak.